nok lesa ketingalipun sing ketebian cahayane endatur maliwarna lir kadia inten selebeteng toya murup mancur ketingal mah singkat tebian mamaku suka selamat saremi kubune keding Mang Lurah Jojongon najan dilali-lali masih yang gerora lali dilelipur ora kelipur Kang Lurah Jojongon tambah lawas tambah kelingan Kang Herman sing hormati sareng Kang Lurah Nurudin Mama Raksa Bumi suka selamat minangkane sing bayari Mama Pekelus mangan sareng Kang Dule Kedik Mama Lebes Sunardi Mama Lebes Wardi Bos umroh Haji Pres Dewek sing bayari najan dilali-lali mas yang gerora lali tambah lawas tambah kelingan tambah lawas tambah kelingan mamai jagangan sareng mamai gunai kedik mamai jagangan sareng mamai gunai kedik minangkane tim sukses aja lali selawase kelingan kenangan maneh mamai jagat sareng mamai gunai kedik minangka tim sukses Edi Mulyadi najan dilali-lali masih yang gerora lali tambah lawas tambah kelingan kenang becine kelingan kenang becine Lurah Jojongon menyan kuning Jawa gendong gawe birang selawase gawe birang selawase gawe birang selawase kembang ireng ning raranggen melu nyawang sing kadoan Kang Edi sareng Kang Itut Bapak Soekardi minangkane keluarga besar Warukabung Dewek najan dilali-lali beli bisa lali nok iit tambah lawas nok iit tambah kelingan Kang Lurah Jojon Kang Lurah Jojon aja lali selawase mamaku suka selamat sareng mimi kuhuna keding Kang Hermangan dengan kuning Jawa gendong babe birang selawase sareng Kang Lurah Jojone kedik Kang Lurah Nurudin aja nok digaweng lamun
Mama raksa bumi suka selamat minangkane sing hormati Mama bekelus mangan sareng kang dule gede Mama lebes wardi Mama lebes wardi bos umrah haji plus dewek Mama lebes wardi bos umroh haji plus sareng kang hermane gede nok iip ajalali masalah basa witeng tresno jalaran mah jalaran saka kulino wana-wani yo mas wano pisan sing wani mah pasti duweni kanan kiri sanane danira mangki mengko bangsine po jajane eling-eling mangkeling eling ngamumpung ning donya aja ilok lembar nafsu sing mantap gawe cilaka Kang Lurah jojongon Kang Lurah nurudin Mama raksa bumi suka selamat Mama bekal usmane keding Kang Dul Mama lebih suwardi si hormati bos umroh haji plus dewek kelingan kenange maneh ngan kuning Jawa gendong gawe wirang masalah wase tunggak jati ning pesarean bagai nyandang kaya ngapa ketenger mangsa burung keciri mangsa wandea Kang Hermangan asem nom tua tanggung jaren pun jaluk apa ma dituruti mangsa burunga mimi hajalina sing duwe gabus rong dewek mimi hajalina sing duwe gabus rong sing hormati sareng nok sinse sing duwe lele dewek nok sinse sing duwe lele eman sayang mimi hajalina sing duwe gabus rong mimi hajalina nok sinse sing duwe lele dewek Kang Lurah jojon Kang Lurah nurudin Mama raksa bumi suka selamat Mama bekelus mane keding Kang Dul Mama lebih suwardi bos umroh haji plus dewek Mama ku suka selamat sing hormati sareng mimi kubune keding aja nok digawe Kang Edi Kang Itut sareng papa sareng adie kedik keluarga besar Warung Kabung sing hormati sajalane layung sore padang esuk gawe katon masak lebate mamai jagat sareng mamai guna minangkatan sukses aja lali mamai jagat mamai guna minangkane ten sukses Edi Mulyadi aja lok digawe lamun Pangira Rarangten
mini jalina sing duwe gabu serong nok sinse sing duwe lele Kang Lurah Jojon Kang Lurah Nurudin aja lali Bang Putih gelungan sing teliti lan hati-hati bayam permadi tandur sapinggir rumah durung rena durung bunga yen durung bangsa kena mira jalina sing begabus roh dewe nok sinse sing duwe lele patra bisa rarabe rarabe kuning kembange sing pengen banget pengene kepati basa sayang pisan akalane ora bisa ngupuk dhuwur ning tengah sawah awan bengi pengene ketunggon bae lah jalur gunung pripasane mama lebih kasih aja lali sing hormati binangkane mamaku Haji Mansur dewe mamaku Haji Mansur sing hormati mamaku Haji Mansur eling-eling mangka eling-eling mumpung ing donya aja ilongo ngumpar nafsu sing mantap gawe cilaka mama lebih kasih sing ditembangi sing hormati dinangkane mamaku Haji Mansur dewe lah sabarile